Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Dino iki aku arep masak dadar jagung. Iki sore-sore lho wis udan. Iki lho enake dadar jagung. Iki mau nganggo bumbu Jawa Timuran. Iki sing ngowahi resep iki mama mertua. Resep iki bawang merah, bawang putih, terus tumbar, kiri, marimu terus lombok. Waduh sik gembrek-gembrek. Diwehi lenga sik kene. Ya apa nih? Aduh. Tanggo. Jangan transfer angkat. Iya. Piro? Piro? Lah udan ngene iki hawane kudu luwe. Ini yang di gedang tapi rasa-rasa arep goreng. Nah, ini karo nyambel. Terus ini kok lombok sambel sih udah gak sakit. Sore-sore gak sakit sambel. Halo guys, neng jopo udan ngriwis ngono kuwi lho. Ini ki garakno luwe terus to nek koyo ngene. Arek metu golek panganan yo ra iso, rasa-rasen wis nggih dadar jagung wae. Iki wis panas lengone. Langsung dicemplung guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata rung panas guys, ya ampun. Burung panas kok kone. Lah yen iki wis panas tenan. Panas dan dicemplung. Gawe cilik-cilik wae ben rejake. Mungkin kok enak guys, ora kasinan. Muga-muga ora kasinan. Saiki kita jadi rong gorengan. Wis laung sore sing dadak-dadakan wae. Ora usah sing neko-neko. Ini kalau sing dadak Mas yo gor koyo ngene kan nek dadakane enak guys. Lagi kompor yang sebelah timbang nganggur, iki tak nyambel. Iki mau lenga bekas goreng nih lari ini. Eman-eman biar dibuang. Akan dimanfaatkan guys. Sambil menunggu iki ben mateng. Aku arep nyambel dhisik. Lagi wis panas langsung dicemplung ke. Wis panas to ngene. Langsung dicemplung kabeh. Yen mlaku rong kompor ngene kok kan ndang matenge bareng. Mateng bareng ndang mangan. Yen kowe padha masak apa, guys? Sore iki padha masak apa? Jadi wis garing, iki diwalik teh dadar jagung. Lagi tibake aku sih duwe terasi separo. Tak tambah terasi ben enak. Mantap iki kok. Kira kayak ngene iki wis mateng. Lomboke dan diangkat wae. Wis diwehi uyah siti ae. Terus diwehi motong. Cilok. Aromanya guys, sedap banget. Terus diwehi gula siti ae. Cilok meneh. Niki sambel ala aku dadi guys. Rasane. Oke, yang ini close jedak jeduk
Nyetel son ya ini ya. Jam berapa? Jam 4 lho Jek nyetel son. Masya Allah. Mas iki kira-kira kayak ini iki berarti iki wis mateng tapi hancur deh. Ngomong. Iki gorengan kedua. Wis dadi rong gorengan guys. Wis tekek ngono kurang dhewe. Dikorahi sesuk wae. Iki mau sing wis mateng. Enak apa bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. Tengahmu kalau wis mateng. Ayamnya kan aja cementel nang ngono. Kanggo sambel. Biar madang bareng iki, madang. Wis mateng guys. Tak gorengan langsung dadal bojoku. Ya arep gorengan langsung habis ini. Wes mangane ngene wae. Wis alhamdulillah banget. Terus suwun wis nonton video itu sampai rampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mak.